Apa iki? Hajatan iki, hajatane desa iki. Mesti ruame. Merabot iki, lek ngarani merabot. Rewang. Iya, acara nikahan di desa-desa koyo ngene. Adem ayem guyub rukun. Wah kan. Aku masih ndak diundang lek di acara di cedeke desaku. Mesti aku mau ujuk-ujuk mlebu wis, masih ndak diundang wis. Ndek kono kari ngomong wis goleki emak ini. Saka nang mburi kowe nang pawon wis. Mangan sik le ngono. Njaluk mangan wis ndek kono. Alasan klasik goleki ngon nusul simbok rewang. Oh iya, alasane padha koyo aku arek iki. Aku muni mak njaluk dhuwit ben dikongkon mangan sik. Apa nih? Aku muni mak njaluk dhuwit ben wis ya